Halo kanca-kanca. Jadi Dewi mau iki arep praktek busana manten. Nah, busana manten iki busana Jogja. Oke. Beskap Jogja nduwèni ciri kang nggambaraké nilai-nilai lan kabudayan kang diugemi déning Kraton Yogyakarta. Beskap identik karo werna peteng lan polos, tekstur sing kandel kaya jas, lan diiringi kerah kaos sing ora ana lipatan. Keunikan beskap ana ing macem-macem ukuran, potongan ing ngarep sing ora simetris kanggo ngantisipasi penggunaan kris lan aksesoris liyane. Kain jarik yaiku kain batik karo motif kang unik lan khas ing Pulo Jawa. Kain jarik kondang ing Jawa, mlinggine ing Yogyakarta ing endi busana adate. Biasane nganggo kain jarik kanggo jangkepi penampilan busana adate. Wiru jarik penganten lanang cacahé iku lipatan ganjil, ukurane kudu 4 driji, madhep nengen lan pinggirane kaine katon. Blangkon versi Yogyakarta iki nduwèni ciri khas mondolan ing mburine. Panganggone mondolan uga nduwèni filosofi, yaiku ana gegayutane karo wong Jawa sing pinter jaga aib lan rahasiane dhewe lan wong liya. Sandal yaiku alas kaki sing digawé saka kain badru sing disulam benang emas, warna emas badru makna kemuliaan lan keunggulan. Dene alas kaki minangka dasar kanggo ngadeg. Carane nggo sanggul yaiku rambut ngarep lan mburi dipisahke sampai ing mburi kuping. Rambut ngarep disasak lan dirapike memburi, bar kuwi dikei hairspray. Sisa rambut sing ana dikumpulke ing mburi lan dikuncir banjur dibungkus hairnet. Sanggul dipasang lan ditusuk karo jepit sanggul ing dhuwur, ngisor, lan kiri kanane. Halo konco-konco. Nah, iki mau sanggul sing wis dicepit supaya ora melorot. Kaya ngene dadine. Cunduk mentul yaiku aksesoris kanthi posisi mendhuwur sing nduwèni teges pengantin putri nduwèni rupa sing ayu. Ana 3 cunduk mentul kang nglambangake nilai Trimurti. Kebaya bludru yaiku busana adat wadon Jawa asli. Padha uga kaya kebaya kang ana ing Jawa umume, kebaya iki dipaduke karo kain jarik jroning panggonane. Selain saka bahan bludru, kebaya iki kegawe saka kain sutra, katun, lan bahan liyane. Filosofi kebaya bludru Jawa iki nglambangke tindak tanduk wadon kang tansah lemah lembut. Kaine nduwèni makna mampu nutup aib wong wadon jroning busana kang nutup aurat. Wiru jarik gaya Jogja, pinggiran kain batike utawa diarani tumpal, umume ora dilebet ing jero, nanging tetep katon ing jaba. Wiru kanggo wadon ukurane 2 driji lan madhep ngiwa. Cacahing lipatan ing wiru wadon iki ganjil. Banjur ana tata cara nganggo jarik. Langkah kapisan, posisike sikil kiwa utawa tengen rada maju kaya arep lumaku banjur jinjit. Terus bentangke jarik karo posisi wiru pas ing tengah lan wiru ing sebelah kiwa. Adepke bagian ala kain menyang arah awak. Tarik pucuk kain tanpa wiru ngelingkari awak saka tengen ning ngiwa tekan perangan ngisorane luwih dhuwur saka kain ing dililitke. Bab iku ditindakake ben lapisan jero jarik ora katon lan kasililitane sampurna. Pastekake posisi wiru tibane pas ing tengah sikil tengen lan kiwa. Yen dirasa wis jumbuh, gunakake stagen supaya jarik ora mudhun. Saiki ana selop. Selop bisa diarani cenela ing basa Jawa yaiku singkatan saka candel lan jroning nala. Nalika nggunakake sandal, kita nyingkiri eri. Mula, nganggo sandal bisa ditegesi minangka pratandha yen manungsa kudu nduwèni dasar kang becik ing urip. Pondasi urip sing dimaksud yaiku saben agama.
Lan filosofi Canira minangka simbol nyembah marang Gusti Allah kanthi jasmani lan rohani. Halo konco-konco, saiki ya aku arep nunjukake budaya adat Jogja. Oke guys, saiki aku dadi manten guys, wis kece parah ngene iki lho. Nah iki bojoku guys. Ya oke, bye. Halo konco-konco, iki aku dino iki gek praktek busana adat Jawa ya nikahan. Terus ki nganggo koyo ngene iki, terus aku nganggo sanggul larang, nganggo anting. Iki berat ya, Bro, sumpah, Bro. Ya udah gitu aja. Iki nganggo adat Jogja.